Umpama tak arai ora ketang sithik teknik apa, Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa. Oke. Aduh, ngene. Kecelek. Ngetok nenek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Sari. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Sudah lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun nggih menika Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh, repot. Ya pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya rabbal alamin. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Nah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lho sampeyan no, senajan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang iki serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, upama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wong pacare sampean. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakor ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita tekan ndi? David Beckham kan? Undang. Undang David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi. Ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Khalil. Bapak Barok, endi kok bapak ki ya ampun bapak.
Wonge jek ngatur lampu wong. Kok yo ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih, Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong kan karo yo Pak. apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono mo. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik yo nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas. Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek penginku jane nek karo sampean iki duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus? Terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti mencari info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata iya. beda karo sampean. Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak?
Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki cah loro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikek itu tembangan no. Nyanyi? Inggih. Inggih nyanyi napa? Ah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi. Tak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, mosok kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencong. Lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedat. Ngono iki coba omong. Iki lho, lah. Coba omong ning iki. Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok yo sepurane. Iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. Sampeyan kok gitu toh Mas? Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lorati 2. Oke, Lorati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Lorati 2. Nganggo mukadimah ning season limbukan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Rasa tresno slirap Dangdut nih Mas. bisa tak kedepke ora sliramu jejer dhewe andem tresno pangajap rina lan wengi kali baca ati wis milih tresno apa di
Duduk sini deh kan, duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asline. Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamu ini dik niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesa-mesen tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh memanah itu gimana? Oh memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Terus aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih loh. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu jari Pak kena limbuk lho. Terus bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kue enak nan. Oh, jangan lego tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi ha. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok penapune Jen. Duduk sini dulu. Temannya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka. Oh, ada bintang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Tapi enggak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Namanya Mas Miu. Oh, Mas Miu. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dek Niken. Miu kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Miu kuk kemari kuk. Ayo lari. Miu kuk kemari kuk. Ayo lari.
Iki lagu apa jane? Aja dipleroki yo sak rambane, sak ramban. Yuk. Ini kan tadi sudah bisa ya, sudah. Teknik memanahnya. Iya sudah. Ya, kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya AA. Telek-teleknya apa to ki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, kok sobat nyamuk iki? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh mau mbek aku. Iki karo iki lho, cuk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Wong njaluk buta Mas. Timbang ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung melenjan. Apik. Iki keki meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Kowe nek iki asline wis nek iki. Apa? Lho maksudnya wis padha karepe ngono lho. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Sampun paring tinimbalan dene panjenenganipun Bapak Edi. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, ya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit anak yo anakku, yen tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mic piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu ya aku. Mosok rong paham. Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase.
Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Wewe niken urung paham Aku kowe. ora paham, aku ora nikah nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Orang. Alah. Nek wis genah pala ada cekakaan ya Mas. Nek Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Heeh, lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu adroe wonten Mas. Gamelan karo ki. Lulu iki eneng orjene. Oh iya. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Kok meneng wae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Iya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ono to Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to Jelas to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa ae lho, Nduk. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Heeh, wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. biyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye nganggo. mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Nih. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampai kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Ayo jajal. Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak tekonggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Nah, siap. Apa aku ndek salah? Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakak. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek ngaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nonton angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iso aku iso. Ayo, Duk, di ero. Lho, kok pakai kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho, piye to ki? Iso ning ora apa-apa to. Iki pomon aku ngesoni sik. kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Ngene nek kok. muni. Ora muni iki ngenanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, ta. iya. Ya, Dang. Ayo ya. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. isor plek. Tapi bener. sing kene kebanteran.